Oh. Di ketok ya apa-apa. Semar Mulyo. Ayo Mas Reza, hati-hati. Yang mau Pasukan Cokek Mania, yuk maju. Yuk, Cokek Mania Indonesia. Bos Isu, dirimu kok di pojok toh? Aromanya itu loh. Kak Pepi. Bayuku. Bos Isu ada pojokan. Semuanya berdiri. Proses. Berikin iki bos-bos kabeh. Ayo ada THE. Pokoknya agar aroma-aroma bos ki mbok nang mburi kena tetep mambu. Ambune yo harum mewangi. Nggih, niki mengke nyuwun ngrenteng wedokan. Ada THE. Lah wong aromane pun ketok lho. Niki HE le Pak D. Pak D. Yo siji-siji. Siji-siji. Dong apa ora? HE. Apa? Ngerenteng wedokan siap. Kowe kan belum kenal satu-satu tuh perkenalan dulu. Tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak senang jenengan Kang Asma sinten Mas? Ya ampun. Sama gue? Jenenge Adike Bontot. Ono Adike Bontot. Mi. Terus genahe jenenge sapa ngene iki? Makanya tak kenal maka tak sayang. Nah aku kenal kabeh. Mas Agus. Menika Pak Kamidi. Bosul ya kuwi lho, Bosul. Ya maksudnya genahe sing urung absen ki ya beno Bos Untung. Nggih. Kaya ngene lelaku. Doan masih. Gawe kelo Mas Untung ati salamas. 12 kangen ning ati Mas. Iya. Keren sing doan Mas. Cokek Mania Indonesia. Mas Agus, beksan monggo ayo joget. Sampai bawah. Sampai bawah. Ya sisel monggo. Jopo sawangan Mas Purilan iringan anggonku dandan apa to ana sing kurang. Jopo sawangan Mas anggonku iki wedaan agene Tak tinggal ya Kak. Gampang cemburu rana liya kajaba hanya dirimu ra ana wong liya dik
kajaba mung sliramu mergo sliramu paling istimewa bagiku monggo Bos Otong Jadi Bos Otong para LC bos kabeh iki Mbak ayam tentrem anggone urip bebrayan Bos Otong Bos Otong Alhamdulillah kene yo Mas Untung isih seneng kaluyuran ojo gampang nesu dik ojo gampang cemburu karena diriku hanyalah untuk dirimu ra ono wong liya dik kajaba mung sliramu mergo sliramu paling istimewa bagiku 12 Pak Luki masih Pak Luki Deva Pak Luki Deva pancen mengkono aku ngakoni salahku kula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu janji sangat tenan Mas ojo seneng rentengi wedok Pak Lupi masih ayam tentrem nganggo urip bebrayan iyo iso semar kaya lagi ojo gampang nesu dik ojo gampang den lewong apa Pak Lupi
gede pangapuramu janji sing terima kasih. Kademan Bos Geger Bos Karyo jadi lewong hatiku nalikane sebulan ketemu wong ayu gantilanku godo ati rinten siang dalu Iki lho Cik Kandel. Dek Puput. Bos iki lho, bisa kandel lho. Lah ya. Meneng. Bos tontonge pasrah gek linggu. Nganggo QRIS ya sal. Nganggo QRIS sik. Ora ning kono nyang kene. Ayo monggo. Maju mundur.
nyuwun bablaske Palupi. Cengkir wungu. Alah koyo ngeri kita. Lah. Sawerse no. Halo. Sabda pandita ratu mong sliramu dadya ing sisihku. Makasih Mas Lulu sak rombongan. Tresnaku bakal ginawa mati. Deva Palupi. Iya. Deva Basoko Bas Agus Bos Geger Bintang ada sana Sunggalu Putra Lilina Pasianto Dinda Mbak Emiku Mbak Swasti Jakarta GTV Om Teguh Palembang Plupuh Tia Palembang Rudi Hartono Meripat Buder Meripat Buder Aro Plera Plero Tata Koni Mesaku Bareng kenal jenenge Pati MC Tuwek
toko-toko bos-bos ning pojok. Nggih, matur sembah nuwun. Niki kerubune beda, kubu mriki kubu mriki. Ampun kalah Pak Sunar. Caketan Sebenarnya suning ati Jatan luntur jatan luntur saya marahati aku kowe dadi garwa merga leren ing gubuk asmara. Om Kiar Sugiarto Opas odeng-odeng sembah nuwun. Ntar monggo. Ayo to, bangsa. Gendong. Gendong. Monggo. Yen liwat
Dodo. Bagiannya dewe-dewe. Pak Dodo napa lagune? Caketan sakjroning ati. Tetan luntur.